sugeng rawuh ing kawruh Jawa. Ayo sinau bareng budaya Jawi. Dalugi Mas Gading, Cih, alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. Cih, nembe panggih niki. Lah nggih. Terus Niku sik mburi niku nganu pepaitan apa kalih kula niku. pripun ta? Lah jenengan wau salaman iki kalih Nggih. kula. Kok langsung melengos madhep mriku. Mboten niki garangan kok niki wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, ijek pura iki. Apa nih? Kula tak turuti kabeh kene rata mah kaya bodo-bodo to, Mas. Lho, saura-urane ya mulai pesindene seret ngantek tekan dalangi. Ngono lho, suatu penghormatan lho Arab Jawa. Lah aku ki mung apa urung? Urung ngono. Ngono ae kok iku. Wah, alhamdulillah sehat. Biasane delok teng TV alhamdulillah sakniki pun panggih. panggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to, Mas, kok saged pisah kali Gisel niku? Sik, Oh, sik. Omonganmu aja lunyu lho. Ngono to, Pak. Iso pisah mbek Gisel dapan to pedhok. Gading. Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Tampir. Ora tau pedhok kok. napa gading sinten? Lho duka, dek wau sinten namine? Mas Gading, ngoten sing dimaksud Nggih. Mas Komer niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok artis. Artis. Mulane beda ya, Met ya. Enggak. Lho, jere arep mbok bedakno dik mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karo kuwi. Lah iya jane tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu dek wau rawuh jam pinten? Wow, jam setengah seprapat Aduh. Kurang. Setengah papat. nggih setengah papat Kok setengah seprapat. Tasik kuliah nggih. tasih Alhamdulillah. Dalang tasik enem. Wih, sing penting semangat nggih Mas nggih. Wong ngono di enteni wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis karuan bar jagong tasik semester kali nggih, Mas. nggih Teng pedanyangan pedalangan pedanyangan Podalangan apa pedanyangan iki Nggih. rawuh raimu apa piye? semester 2 Semester 2 kowe kok ya apal? apal ngene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. nggih Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. amin Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramanipun nggih. amin Amin. Niki yogane yo ketok kompak nek iki lho ketara. niki latihan niki pitung bengi Oh, latihan pas dalu punika lakonipun Semar bangun kayangan niki belajar pitung dina pitung bengi. pitung bengi Aja cerita ngono, Mas. lah pripun Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok pitung dina. Kowe kok tak kekrek lambemu lho. Tegese iki mantep kok ceritane iki lho. Mantep nopo ya lagi Semar bangun kayangane sing bagian ngusung semen sapa? Lho kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah kuwi ya upama dadi wong kuwi ketara kok Met kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. Paham. Sok Mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa mesti ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Gedene ya dadi dalang kondang terkenal laris. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang tok. bakul wayang bakul Tapi kan gamelan ngono to isih masih searah gitu. Oh iya. Berarti angger cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Ngono. Wayang sumben dadi dalang, Dalang blesete dadi dalang, mesti bakulan. Wayang. Yo kados Mas Gading ini. Iya. Iki upamane lho. Jek cilik kok wis dolanan kain. Kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sumpen gede dadi perancang busana atau desainer. oh iya Nggih ngoten niku. Iya iya. Cilik dolanan kain, Kain. kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakul klambi. Kok aduh men to. Ya ora ujik searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah.
duwe bengkel gede. Blesete dadi mekanik, Tukang tambal ban. Kan sik searah. mung tambal ban kok. Wicik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi met upama dek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora usah ngenteni gede cilik patene ae. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek bekas kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gede dadi bajingan ki ya ora enek. Gede paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho ya kuwi belajar ngono Mas. Iki le ditangkap Ngonoan apa? Pabrik gula. Ya. PT Sumberagung. Nggih. Nah, nggih niki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Agung apa kebon agung iki? Kebon agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumberagung? lho gak ngono to. Ah wingi ngelingno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Ndelok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budhek iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber agung. Weru yo Met iki kok iso terusno ae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ki penilaiane apa ngono lho. Gak. Suluke apa sebetane rak yo ngono. Wah, wis apik nyapa nguyahi segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Wah, jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jane rada kreatif mengko cah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok ditambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Weh, apa umum? Suluk gala-gala iki contone piye? yo Rama Semar Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi. Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Kumet iki. Nggih, saged Contone jajan, contone. cobi dicontoni riyen. Contone jajan. Mas ya. Malah Gak penak iki. Kuwi jane ngeden apa? jenengan cobi piye? Ya ampun. Sepinten to? Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Angel. Aja. Nggih, mengke jenengan nyuwun-nyuwun kali Mas anu niki Mas Gomet nggih. Nggih, mengke kula Pokoke tak. kok diwarai suluk-suluk nggih enten Gala-gala. gala-gala, cinta tak terpisahkan, Nggih. malam terakhir, pokoknya komplit iki. Singkong dan keju enak enak. Nggih, sakderipun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Pak nggih? Ibu-ibu boten ngantuk Bu? Alah iki biasanya angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman. Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoki, "Pun ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kowe lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ngono sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ditanggap wong ku paling tidak sapa sing nanggap, iya to? Iya. Acarane apa, dongane apa? Kok gobloke iki lho. Lah niku kuwi Paling tidak matur nuwun karo sapa lho? Sampeyan wis matur nuwun rak urung to? Matur nuwun karo sapa? Lho, wah. urung ngerti. Kowe matur nuwun karo delok. Lho, aku yo matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Pak, anu Mas Ipo. Hah? Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, kliru matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso ning kene iki mergo ya kuwi. Ngono lho. Ajal umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik, dereng ngertos lho Pak Erik sing pundi? Mbuh. Wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran.
Ngono. Piye to, Met? Lho, iya. Iki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaur utang. Lho, Oh iki wis 2 dina yang lalu kok. wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Erik iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir engko ya. Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sanggup apa? Halah kowe lak sangu selamat ngono kae ya wis to. Matur nuwun nggih Pak Erik nggih. Selamat bungkuk wonge wis kan kok nyang Nggih. kok kenyang ngene. Lah dongamu apa Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Kowe contone Dongane kanggo para warga, masyarakat, para penonton sedaya. Ndang. Yo. Kowe tok gentenan Yo kowe sik no. karo penonton. Ya iya. Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar, mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula dongake yoga-yoga dinden sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ya, aminmu karo amin kuwi rasane wis beda. Sing amin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ku yo ora pengin. Kene rapat butuh sugih. Pengen butuh sugih kene tok. Wedok tok tok. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora Sedaya enek. Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin. Lho butuh sugih. Ya aja ngono donga kok mung sugih tok iki nggo apa to? Lah wong ditungane apa? Iki main nenggone pabrik gula. Iya. Gula kuwi semawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing Allah. Bocah pinter. Gula mau apa, Met? Gula kuwi guaken sing Allah. Gula ana sing arane gendhis. Gendhis ki genah-genah rasane wis manis. Sik to, iki mau gula urung rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing Allah. Dadi ngene iki lho Mas. Heeh. Pabrik gula. Heeh. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono. Tere, ya ampun, komet alah pinter lho bocah iki. Artine gula mau. Guaken barang sing Allah. Weh, sapi kaya ngono kuwi harapane. Aku kok malah gila to karo kowe. Kok gila piye to? Biasa Iya kok kene. lho kok. Nuwun sewu lho Mas Gadi. Cek, pripun? Gula ana sing ngarani gendhis. Heeh. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan. Mula Kebon Agung semakin berkembang lho. Ngono tepuk tangan untuk Tepuk tangan untuk Kebon Agung. Ngono Bapak Ibu nyung sewu niki wau tengah jengak pun Mas Gading kali Mbak Lintang Kero niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek. Kairo. Lho, kengko tapuk. Lintang lho. Kairo. Nah, nyun sewu kula tangklet kali Bapak Ibu ingkang sampun rawuh nggih Mbak Lintang Kairo kali Mas Gandeng cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. iki lho cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu no aku. Oh iya. Mas Gading kali Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok kono sing kono urung bianter. Ayo Sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene ketok. gak kowe sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Bu, Ibu, Mas Gading kali Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kandhane cocok kok. Nek sampean Nek aku cocok to, dasare Mas Gading ki dalang. lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. wajib. Lho kandhane kok. Lho sampean tenanan lho. Lah, Jadi mau kira tenan anake wong lho, jeng dolanan lho. Aku sebagai
Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ora ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi kaya apane to jane? Aku bapake. Mosok Mas Gading ki gantenge kok dipak kaya ungkal iki. Sik rencana. Berarti sampean setuju? Kowe rencana berarti arep aku paham ya. Apa? Lah kowe ngaku mang rencana le. Ora aku bapake Lintang kok. Iki Berarti sampean setuju? setuju lho. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang Dasare Mas Gading iki tasik enem, jalan. dalang. Nah, Terus Mbak Lintang nggih ayu, Ya. lentir dhuwur. setuju? Saiki lah viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama Mbak-mbak iki ya setuju Mbak nggih. Alah Nggih, wis ngantuk kita. Bendino tanggapan men. nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sih. Piye to kowe kok ora setuju iki maksudmu nggih? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang, ya laris. bendino Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. Kok enene gak setuju? Lah engko sing korban mesti dadi korban anake. Lah kok korban anak iki? Ora diperhatikan dadi toleh tinggal tanggapan, ya ora. Iya. Bocah ora berkembang otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. Lho kuwi urusane apa ambek kowe kuwi? Ayo. Anak lho anak. Kok iso ora setuju lho kenapa bendino tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki yo ngono ya nek iso ki yo karo Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu ngomong apa jane? Kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya toh? antarane jajal sampean ki kurang cedak kok ngene Mas Gading ki sing cedak ganteng apa ora? Pur ngeten lho, jenengan pikir-pikir yen Nggih. nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki nggih. Nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sing ben sapa? Nggih to? Nggih. Lha nggih sing meratekno sapa? Mula dipikir-pikir. Nah terus pripun sakniki? Kudu pisah pokoke. Belum. Kowe ki sapa kok kudu pisah ki lho? Soalnya- Rumangsamu. Soalnya Lintangnya arep dolan aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek garangan ki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sindene Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang, Nggih. terus dugi niku mak seret kabeh yo ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iki mbok yo aja milih Mbak Lintang. Nika lho pojok dhewe nika lho Cak. Nah, Nah, Nih, nggih. oke. lho. Kok oke iki? Masa arep seneng karo pojok dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mas? Ora masalah nek ngene-ngene iki taken jalukan malah rewen-rewen. Skincare sing mbuh. Lipstick. Heeh, lah nek pojok iki paling etan dhewe iki. Paling njaluk menyan, dupa. Bunyan jane iki mau medhi. Arep dikutuki Aku kok piye? nang ngrene minyak kapak karo duit klitik ngono ya. Ya ya sesuai dengan tema gula ki ya penting. Nggih. Mulane gula ki iso digo lambang ya Met ya. Pripun Mas? Lak lho. Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok, Kebutuhan pokok contone iki upama gawe wedang kopi. bintang kopi. Kuwi kan ya butuh gula. Nggih no. Diombe srep enak. Gula kan ora melu acem jempol. Piye piye? Lho, ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan ya ora. Nyebute piye? Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketok gulane enak ngono kan ya ora. Ning gula ya meneng wae. Iya kuwi dienggo perlambang wong ki ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula kuwi ya gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lah tetanggaku kok gula kok bongko. Kuwi diabetes. Lek omong sing hati-hati, dikancani kalih. Sinten Mas kula niki? Mang milih. Sakniki mang milih Sofi. Tenane kok Nggih. Sing ikhlasin jenengan sing pundi kali Mbak Lintang, Mbak Elisa. Anu Mbak Elisa mboten usah nggih. Lho nyapa? Apa? Yo ben Iki bintang tamu sing ngersake komisaris Sopo? Iki omong apa? Ora kenal biring kok Pak Eri. kono aku lho. koyo kenal. Bapak komisaris pengajaman ora paham. Diret kok kene ya, diret. Mbak Elisa nggih.
Nggih, mboten napa-napa. Dikanthi sing ijo-ijo nggih. Nggih. Siap. Oh, kebetulan rono. Nggih. Loro lho ya, Mas ya. Iya, iya. Siaran Mas. Oke. Sing apik, Iya, iya. buanter dadi kaya wayang rasa sera. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati to, Mas. Mati mbok disumet. Disumet betorek mboten. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu ingkang tasih lenggah, tamu undangan ugi warga Kebun Agung ingkang tansah. Jane ape bancaan. MC iki, MC iki wis dinten iki yo kudu sing semangat. Wayang Met. Lho yo iya no, justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Gas. Gas. Piye aku ora paham maksudmu lho. Kowe iki lho jajal sing dia. Yo. Lho aku yo ora iso to ngono kuwi. Iyo. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Ora ngono kuwi. Hadir di kawasan pabrik gula Kebon Agung Co. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Tak panggilin satu persatu. Guyune aja akeh-akeh malah kaya wong gendeng. Ya MC dangdut kok Mas. Saiki ae lho guyune. Kaken. Kakean to kuwi. Oke, Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. ada siapa dia? Jare kon sithik. Kowe iki kon ngemsyong ngababi wong sakmono mbani lho. Aku kok bingung to kok. Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. Yo, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Alisa. I love you. Huh. Kuwi disepoti apa? Seperti Heli. Sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya? Sehat. Kita sapa penonton semuanya, saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh coba. Semuanya bagaimana, sehat? Sedoyuk kados piye? Sehat. Yang berada di depan, Sing ono ngajengan. Baleni Met jajal Met. Kok ora patek penak ini kita. semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Nah, aku lho. Wah, tahu ngalami tuh aku iki. Kuwi anu jajal baleni ta? Balik pisankan. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, Bapak niku teh ngajengan. Hei. Wong kleru malah mbok bapak lho. Lah nggih bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Tener ora to sing tener opo cari guru lah. Sedaya ingkang wonten ngajengan. Lah iya. Ate gak ngono. Sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun. Panjenengan nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Bopo-bopo wonten ngajengan. Aku nak bar ketemu ki mri mijetno lambe ya. Kok mijenno lambe? Nyawang tok pegel ya. Ya bener. Aku Bener, piye? ngajengan. Sampean ya ngajengan. Bisa lihat karena ya ngajengan. Layak kok. Wonten ngajeng kok iso. Layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Sebae Apa sing ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki wong kabeh sing penting bahagia. Sing penting bahagia. Bahagia. Donga. Nggih. Yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Penonton lo tumplek-blek saoke ya. Tumplek-blek, lepek. Tumplek blek. Ya, saking oke. Tumplek blek. Bisa dicawiskan di apa kuwi? Wah, Diaturkan Iya. inggih menika song.
Wek arep diaturkan. Song, sing a song. Sing. Sing a Aku song. koremo ya wis sing. Ya sing tak kapok. Beda kui bebucal. Sing. Ya sing a song. Nggih. A cap of a mountain. Anu met ganti kuwi ae lho met sing cetha Ya lho. mau enak kene wis gak kenen jalukan. Kuwi lo bahasa Inggris lah. Bahasa Inggris. Ben geleleng lah. A cap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Mbok. Cak komen niku. Monten gunung lah. Gunung. Cap, head, your head, your Head. iso. Apa? Gunung Capil. Lah. Capil Apa? gunung. Ya. Keke yo paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utekno. Meleti. Rasane su. Rasane supiye ngono. Antene iki yo ngono kuwi logate ngono met. Dadi kowe iki yo rasa tersinggung. Nggih Pak nggih. Oh sak iso-isone. Sak iso. Oh akeh ketal ketule koto-koto dimaklumi aja. Ketal ketul bohoso dimaklumi aja ya. Jadi ngene lho, masalah kental kentulmu kuwi. Tak kok ora Kok paham. ketal kedo, ketal ketuling boso. Ketal ketuling boso salah koto-koto. Tindak tanduk engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Prayogo. Wah, ora paham. Kita pamer ke dulu. Ini ada adik. Adike Mas Ya, Gading. adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. iya. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gedhe dadi omong. Heh? Ciki wis dolanan mendino. Ben Mik dadi modin. Udah di mobil. modin. Oh nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya nanti dua juga nanti ibu-ibu Sindan yo iso melu. Ya. Bowo capeng gunung, nah iki tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Jenggeleng ya. Niki nyun sewu Mbak Ali Iya. saderengipun. Oke. Saking bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Mat. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, Iki iki ora ngerti yo sono. Ngerti ora? Padha ora Mau wis ngerti. tebuk durung. Menika nggih Pak nggih. Wek, jenengan mawon Pak nggih. lho kok jenengan napa? Kok nayoe lho. Karepe. Ya, selamat malam Om Komet. Oh, piye ya. Mbah gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek toh, Om? Bukan. Entek carane. Tak ono Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh, sami Kairo. kalih Mbak. Ya. Sami nggih. Satu lembu. Jadi Mirza Kairum iki engko Kowe keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku ke jenenge Lintang Wireng. kuwi lintang nggonmu nek lintang kene yo menik-menik. Berarti ngaturke napa menika? Sesi Demam. Si sedimen. Sesi Demam. Nggih, sedimen. Teman, ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, dua Orgalus. kali. Mirza dan Orcarus. Ya. Mirza Orgalus. Coba. Anu mboten usah dicekeli pun kersane nglembreh. Nggih. Ya Apa diajari no. Wis to. Kok dicekeli ngene ae nyedak wong wedok kok. Gugup kok ya mah. Oh, berarti nek gugup sing dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah aku ora tak cekeli kok biasa tak ben sak polahe. Nek gugup kok Jadi- kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda, nek kedinginan. Nek cewek pripun? Ini. Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda. Kowe kademen. ra duwe kabeh ya meneng ora iso. Ora tau kademen. Coba. Ui tane Apik karek nukone sanggul. Lanang sanggul. Handerek sang pake pria bagus kang olah budaya
iki lho, jek cilik iki diwarai nembang. Dadi iso nembang sing apik. Lintang Kairo suarane ya apik, adi iya apik. Saya Padahal bapaknya bakal pitik lho. Kok kita kesuwek cangkemmu lho iku. Yo tenan ya aku karo pakne pelek kok. Plek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Alah, aja melu-melu. Jam. Sowan menyang kutha gedhe bandara terus selendang kuning kang saking bukit Balis, Kalem. umpami niku saut-sautan pripun? Oh, nggih saged. Jadi Jenengan ini mriki lho. terus cak Oh, komet. iya iso. Biasa. Iso Kali kerawitan iki kali kerawitan kelas pinten ton? tenan. Entek rong pasang kowe ya Met ya. Ya coba aku terus yang ning kono. Iya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis Kene. lolos. Nah, ayo cari guru lah. Tunjukkan lho iki lho. Nggih, Dik. Enggak. Kayak padha ya. Apik Mbak Elisa ya apik. Iki apa meneh tak komet. Om komen. Sane nggih. Iya to. Ngungrung marang pen apa kek? Bahcan angung rum. Angungrum. Angungrum marang marang Oh, wis angel. Sampean. Wis tok lah kurang. Ngungrung kurang dhuwur temen. Kurang dhuwur. Angungrum marang bendoro tiah sulistya Lo sapa? pijer kok tekano. Sulistiono ta, Kak? Pijer. Pijer nangis wae. Seliteng Wis pisan. diomongi ta aku gak iso. Ora iso yo ben kene. Ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan berjakan sulesyo tak rewangi samudono marang kula warga karwan putra Nggih. liwat kincang ing alisma
tulahmu mongko kowe bocah gunung senajan bocah gunung kedungan rimpo jiwa ragaku kaburo kehormatan mempro rubuh ngarep pinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke apa isine kowe apa wae senadyan sesitema bakal tak wujudke. Luar biasa. Oke, tepuk tangannya pundi, Pak? Pinter. Bocah sakmene kalau nggak dilatih bisa nembang among dolanan roblok apa dolanan Alah, dadine kaya apa contone niki lho, Mbak. Ya iki piye? Anak kayak cilik dikon ngombe, saiki gede-gede bakul arak ya, Kak. Lah iki ono kok ngomong ke. Terima kasih berbudaya terus ya Mas Mirza Kairo. Pokoknya bendino sampean kudu melu ya. Mas Gading neng diai melu, tanggapan yo melu, ngopi yo melu, Neng jeding ya melu. mau apa to? Aku bocah sing penting siji sugih, dadi wong sugih wis beres. Sugih kanggone apa? Ora Kok pinter ya Le ya. nggih pangestunipun Nek pinter somben iso contone iso gawe pabrik kaya ngene iki. Pabrik gula ki yo pinter tok. Omonganmu Direktore pabrik iki kebon agung iso Iya. nanggap kaya ngene-ngeneane ora nganggo pinter Mas, nganggo duit. Lah sing duwe duit ya wong sugih. Omongane ditata. Lho, Mas yo sugih nek ora pinter dhuwitmu yo entek. Kontek Diblituki ambek wong pinter lho. diapusi. Diapusi. Lah diapusi saiki sesuk jek duwe wong sugih kok. Yo sombong. Pengen dadi wong sugih ora Le? nggih Pengen lah rumahnya Le. Sampean sugih apa pinter pengene? nggih sugih kalih pinter Siji cak sing konsekuen. Pinter napa sugih? Sugih. Berarti gak pengen pinter. Ora, ya wis pokoke wayah sekolah-sekolah. Mbak Elisa. Apa? Pengennya pinter napa sugih? Pinter. Pinter lho, iki lho, Mbak Elisa kena digo contoh ngene iki. Pinter, wong pinter ki malah bahaya tak omong. Nang apa? Wong sing bobol ATM kae wong pinter. Kene gak pinter kesetrum dasi lho kae. Kae bahaya, mula wong iki penting sugih. Enek masjid urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang dadi. Iki wong sugih. Aku lho nglumpukno wong pinter-pinter iso dadi apa ae, Met. Contone masjid gawe ku ya. Kuwi urung ngadeg wis tak. Enek wong pinter-pinter tak kelompokno sehingga menjadikan masjid terbangun. Ora dadi. Ora dadi lho. Lah sing gawa semen sapa? Sing bagian nyumbang bangunan sapa? Urung tentu dadi. Aku ngrumpukno wong pinter ora dadi kok. Malah sing dadi Ya wong sugih lho. Lah wong mikir kok. udangane simbok nggih Mbak Elis ya. Piye? Udangane simbok. Nyapa? Kuwi lho mau bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih di dokter yo ora enek. Lah apa kabeh dokter ki pinter? Pinter no dokter iso sekolahe dhuwur kita. Iya. Ragate iki duwe yo entek akeh. Urung tentu. Kabeh dokter kuwi pinter yo, Met. Lah nek pinter nyapa aku periksa takok. Kenapa? Lah nek wong pinter gak yo langsung lagi teko tensi iki lho. Kudune ngono. Ora kabeh dokter ki pinter. Kowe njaluk sing tak ditakoni. Ora usah ditakoni. Menyangoni ning Kudune. dokter kewan. Lho, kok dokter kewan? Hah? Kok dokter kewan? Lah iya, ning dokter kewan karek teko ngono kuwi wis ngerti ya doktere.
Adik menyango wae ning dokter kewan wae. Berarti nek Rasah ning dokter dokter kewan ini tanpa ditanya, ku langsung disuntik. langsung suntik wis dong penyakite. Karek ngono. Lho, jajan. persis ki lho bedane. Paham. Iki ya pengkhianat. Wes iki apa sinden-sinden ben nyanyi bareng-bareng ya Wes. sak jam 12. Sih. Iki Iki mengke soalé acarane ya ora diringkes. ya jam 2 kudu rampung. Mbak Elis ku arep ning Hongkong, iki arep Kandhane Mirza makasih ya boleh duduk. Nggih. Iki dipilih telu apa pira ya? Apa Bapak? Ini. Milih Mas, milih Mas. kowe apa aku sing milih? Kono wis pasrah. Yo. Sing niki Tengah kita kacamata. Ayu. aku wis ngerti kok. Ya. Mbak Ayu, Terus yang dine. Ratemi, Ratemi. Siapa tadi? Ini toh Ika. Mbak Ika. Dine. Sing urung manak sing ndi sing? War iki lho, Bung. Wah. Oriza iki. Iki niki lho. Iki toh Oriza. Orisa, telu tok ta? Telu ya. Nggih, tiga. Maju. Nek Orisa, Mbak Ayu kali Ika. Sumarni, anu Ita ya Allah angel ra kabrah. Monggo jengkar saking Sasana Palenggan. Yuk. Oke, sudah tampil ke muka sinetron Warga Laras Indonesia. Tak bacain ini ya. Oke. Cak Yona, Cak Komet. Ini ada layang. Assalamualaikum, Sugeng Dalu Ki Dalang menika nyuwun saking Arema Lombok NTB. Hadir nyuwun pamundutan lagu inggih menika Lali Janjine, Gubuk Asmara, Pepeling, Nyidro Asmara, apa iki? Kok akeh banget 10 tuku kaset wae. Ayo. Ya, sedaya menika dipun hadiahaken dening Bapak Kepala Dirut PT Kebon Agung Kebon Agung. Malang. Nggih, kita pilih salah satu ya. Nggih. Dihadirkan Lali Janjine nggih. Oh ya. Oke. Digarap Sera. Sera. Nggih. Langsung, Mas. Langsung Mas. Monggo.
Bersama warga laras asik. Dino minggu sing kowe aja ning kawanmu nganti sing aku kene aku tunggu kowe tak SMS ramah lagi yen tak telepon salam bapak lagi mangkel aku itu banyak dibingu masih tak jiwa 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 beli janjine kandane alasane hatiku sudah tapi kencang karo wanita liya Si Dok lagi Matur tes nuwun. vokal. Oh alah. Ora sida Mbak, mau arep meh dites. Mbak dites piye? Bu, iki kok Mbak. Arep dites di Ora ora wani, sida. ora wani ngetes. Gak wani ndek minder. Evaluasi kono. Gede kono. Loh. Sing endi sing arep dites? Ora. Sing Niki endi sing sing endi? tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ra sida. Gak sida. Lah Arep ngapa? ngetes ndi to jane? Si Dani arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Ya ta apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene mamak, ret kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kae. Oh iya. Mbak Lintang. Ayo semeneng riyen. Ora sambuk tok-tok. Kene Ngajak. kono kok iso. Sugeng dalu selamat malam Mas Selamat Yas. malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas Yas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Pun Mas dinten Yas. tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih remen Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ya. Rawas ini mepet ya Mas ya, tapi Agak enggak ya? mepet. Oh, enggak enggak, ya? jamnya- Aman ya di perjalanan ya? Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, terus Enak minumnya ya, Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya? gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya, jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, kita Terus- apa tuh Mas?
Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono ya terus karo aku. Lah mbok ngomong kae Dek mau. Halo Dek Lintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal gak mbek Dek? lalu ya aku mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora iki lho. Nah, Besok iya, kali Bang. tuh aku lagi bernyilih Oh, kongkong. mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada ciduknya? Ngomong mas. Kenal. Wes gak kenal. Gak kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selawang lho mas. Angge. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Mas Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyi karo Mas Kemen karena cemburu. Apa? Lagunya apa? Katresnan. Kak terus Ya, Mas, sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ada Gimana? Wes dikon. Nopo pamundutan mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya Ya. calon. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah, niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Pajak Malang pun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih monggo. Mengke Roro Jong. Sinten? Lho? Duet kalih? kae. Lho, iki Apa? pira dodonan iki jane sapa? Oh dur-duran. Gelem ora ra gelem 150. Lho. Kok malah aku sing Monggo tombok. rondo kempling mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, pakai tindak kunti, Mas. Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaran tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Kelarasan mas alias kebetulan kelanjani kata rata kabetan yen durung mas ingkang rencani tekan ngomong mangke kula pari. wong lanang ngomong niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujiwa kula ronjo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar bae prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang mas suku kelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener ongko dijamin kepeling. Ayo mas Relo.
pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani niki blonjo napa Mbak badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun tujuan kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar paing aprawan rondo kanggoku rapati penting nih semarang mas tuku kelapa anting-anting ojo sumalan yang beneran kaki jamin kuwi makasih sama-sama nggih saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten Sih. goro-goro Wonten ngoten goro-goro.